Gue betul. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu tuku sumo bebujanku kepotan sakut mandir dadyo ganti wong ayu lencet kubune langgam mangenteni kagem panjenengan sami ingkang sami rawuh wonten nggih panggenan khususipun menika Limas nggih Mas Jolompong nggih ngatos-ngatos lho nggih niku wingkinge anu kali cilik engko sanoke luwai lali ngene guyu-guyu mundur-mundur maklung ngono aduh nerokne jaranan ngono ya ayo nyirek-nyirek ngono hati-hati lho nggih Mbok menawi saged radi maju mawon mboten napa-napa, Bu, Pak. Tasik biar nih, Pak. Sak to ngarepe iki ya ora ning apa-apane lho, Mbah. Iki kaya ora berkate ngono. Bir ngono. Mangga. Ayo. Kledang kait teko. Pranyoto dah ini datang tikro.
yogane ya semangat yogane. Gandrung ulung kowe. Heeh, sembarang-barang pun nyepak kok iki. Pramila sami menika panjenenganipun badhe ngersakaken campur sari. Siap menika gandrung ulungipun. Siap. Garangan nggih wonten. Penak lengkap. Apa enek? Maksudku ngene, gandrung ulung dalem mati campur sari diselingi jaranan nggih saged. Saged. Mboten melulu jaranan, mboten napa. Diselingi tiban ya iso. Ngono ya. Ah ya kangge enek. Diselingi sampean macak edan ya kene. Aku tergila-gila lho karo dirimu. Napa wah. Iki maksane apa, Mbak? Kowe malih ayu ngono to nggih. Ya Allah, sata ya Allah sangone ndi? Tak sangoni godhong ya. Iya, matur suwun nampane. Ini maksane apa? Anggara. Oh, Anggara. Audio Matur system. suwun Mas, Mas Wahyu sing joki. Diterusne, Mbah. Kledang kae teko. Pranyoto jinde datang jidro. Gelang alet walau bisa saumpama. Ojo lali Direng dentung dentak dentung entung dentak dentung. Sampun siap Pak Pi? Wis lho. Sampun nggih. Nggih. Makaten 8